kacirat tresno tinalita li ing jiwa kegandrung parasmu yayi gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya kasunyatan sing tak tampa bebasaning kembang makarana ing ati nanging dudu aku sing duweni rasa tresno kang sanyata mung sawiji kanggo sira ora gampang nampa lelakon iki wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya kasunyatan sing tak tampa bebasaning kembang makarana